Saiki adu dulumu, sapa sing menang, sapa sing kalah. Heeh. Sandera aku ki kalah, iku tak jajal aku tak santet. Aku mau santet. Aku mau santet. Aku mau santet. Tak santet. Senajan mbiyen aku ki wis tau nyana tau ora tegas, Saiki urung mesti. saiki yo ora mesti. Arep jajal maneh. Pangga tak jajal meneh. Engko aku mati piye? Ya jaremu wis siap kuburan. Oh iya, Cek. Bener-bener. Jadi begitu. Wih duduk dhewe dipateni ra gelem. Wis dadi tujuanku, dadi ketahatanku. Aku gelem iki. Awakmu rene tujuanmu jamek apa lho ning ana loro persyaratan. Angger dina iki awakmu tak santet tak tegas. Aku sik manut 50%. Ning ana syarat kedua, aku kudu tarung karo tujuan. Tak selesai. Iya panggah tarung karo mati. Panggah tarung. Berarti masalahmu suwi banget ya. Masalah suwi banget. Sing ngakoni den sing rasane. Nyawak gampang iki. Bener-bener. Dina iki bengi iki Ten opo neh? awakmu arepe tak santet. Aku mau santet. Tak santet. Jajal kanggo titis imanmu lho. Soalnya santet iki mau nek lawangi nang pribadine awake dhewe. Santet mudah mangkane nek wong ati. Gue tak balik ning awakmu ngono piye? Ya kowe mentol ora apa-apa. Bacan meninggalnya kalau akhirnya sing mbok padha padha aku lho kowe to ya. Oh iya, enak ya. Wis siap tenan kuwi, Dik. Dongakno ya. Dongakno. Dongakno, guys. Ki aku arep santet. Allah, ini sambutin. Wujud Nadu Badan wadah kesambutin. Badan wadah kesambutin. Iya rasanya kubur saiki apa piye? Tak tahu 6 bulan bisa nang pondok. Ngono rasane kandel kulitmu lho. Aku ki mau jajamu, jadi sange awakmu. Awakmu iki nulung aku. Mangan kandel wong. Aja sok sakti ngono kuwi. Ku mantep iki. Begitu kertas lu. Apa sih? Kok ada digodong? Kita mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa la haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber lover di manapun berada, semoga saudara-saudaraku di manapun berada selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, dan keluarga panjenengan semuanya sakinah, mawaddah, warahmah, mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga kita bisa doa saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran, selawat sing welase Gusti Allah, amin ya rabbal alamin. Saudaraku semuanya, terkhusus bagi panjenengan yang ikut dalam gembelengan Bumi Selawat, panjenengan nanti akan mendapatkan buku yang seperti ini. Jadi buku ini namanya Bumi Sholawat. Jadi yang ikut dalam keluarga besar Bumi Sholawat nanti dapat buku ini.
panjenengan yang ikut dalam grup WA keluarga besar Pondok Nuswantoro nanti dapat bimbingan langsung dari saya. Nanti akan ada panduannya, akan ada kitabnya, yaitu seperti ini. Kitabnya itu Bumi Sholawat. Dimanapun tempat kita bumikan sholawat, dimanapun tempat kita bacakan sholawat supaya hidup kita selamat. Ini adalah pondasi utama dalam belajar ilmu hikmah. Yang pertama, supaya tidak mengalami gangguan jiwa, stres, mudah marah dan sebagainya. Selain itu juga supaya ilmu itu cepat masuk. Jadi ini adalah amalan yang saya amalkan selama 17 tahun ini. Nanti di dalamnya ini akan ada pandu-panduannya ya. Yang pertama mukaddimah dari penulis sedikit. Terus ada selayang pandang, ini ya biografi saya lah. Jadi intinya bahwa di sini menceritakan masa kecil saya dan sedikit proses dalam mencari ilmu hikmah, seperti itu. Jadi kenapa saya itu nggak begitu pintar ngaji, nggak bisa ngaji lah, itu karena dari kecil saya itu merawat orang tua saya yang sakit selama 7 tahun. Seperti itu, ada kisah-kisahnya di sini. Dan nanti ada tentang penjabaran ilmu hikmah, bagaimana supaya cepat masuk dan lain sebagainya, begitu. Dan ada tata-tata caranya, dan yang paling penting adalah tata cara mengamalkan ilmu hikmah. Ini nanti ada kafiahnya, tata caranya, ada tawasulnya, dan yang paling penting ini adalah fondasinya. Di sini dijelaskan secara rinci, secara komplit. Ini tahapan pertama saya ketika belajar ilmu hikmah, ya ini nanti yang pertama kali saya ajarkan ke panjenengan semuanya. Bukan hanya ini, nanti panjenengan juga akan dapat tasbih untuk pikiran, dan juga nanti dapat bimbingan di grup WA. Semoga nanti ada kopdar-kopdarnya, ada kor-kornya di beberapa daerah, dan semoga nanti bisa kumpul di sini ya, minimal 3 bulan sekali atau 5 bulan sekali lah, monggo kerso. Selain itu juga nanti akan ada sertifikatnya, terus nanti ada kartu anggotanya, dan juga nanti akan ada minyak nanti yang didapatkan untuk pikiran. Itu yang kedua. Sekarang masih tahap yang pertama. Di panjenengan yang mau ikut, silahkan bisa menghubungi nomornya Pak Rete atau admin Kang Johan, Kang Ahmad dan sebagainya. Nanti sampean hubungi saja, nggih. Yang penting saya niat mengajarkan apa yang dulu diajarkan oleh guru saya. Saya dulu dijalankan oleh kiai saya dengan pondasi ini, yaitu sholat, sholawat dan lain sebagainya. Nanti sampean pun akan saya jalankan dengan itu juga, gitu ya. Oke, di malam hari yang berbahagia ini juga saya akan datang ke rumahnya Mbah Jan, ya, karena Mbah Jan sedang bertarung ribut dengan Mbah Sudiro. Kita coba untuk menasihatinya baik-baik, ya. Kalau bisa dinasihati, nggak bisa ya nggak apa-apa. Penting kita ikhtiar saja. Moga ikuti saya. Ambil selawat ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri sarifi sirri asmi syufati wa Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad asmi syufati. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina. Allahu Akbar. Kayak iso kobongan sak omahe kae piye to kae? Iso kobongan kae lho. Piye. Lagi apa to cawi? Allahumma sholli. Lele kuwi. Piye to kuwi? Malah lele. Jane nyantet uang sih an. Lagi apa kita sibuk. Lho kuwi. Weh. Lagi obong-obong Jan. Allahu Akbar. Malah mendelik. Hah? Salam.
Assalamualaikum salam. Waalaikumsalam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini nyapa tuh Jan? Yes, biasa. Nyapa? Orangnya kok nyapa tak kalau ngurus-ngurus ini orangnya nyapa nunjukin. Dikoni api-api kok malah piye to wong iki? Dikoni api-api kok malah ngurus-ngurus. Ora kowe nyapa, bong-bongi nyapa. Ya saya perlu lah. Saya perlu. Iya. Terus ini tujuanmu apa ini? Aku kan dudani buku iki lho. Buku apa nih? Buku Bumi Sholawat. Dengan sholawat hidup akan selamat. Ya, bumikan sholawat dimanapun tempat. Caranya dengan sholat. Sebab di sholat ada sholawat. Ngono lho. Wong lek ora sholat kaya kewan. Jadi kalau aku kewan. Maksud terang. Ojo nesut. Aku iki mau ngomong. Sopo sing ngelokno? Kowe ngrumangsani ye. Oh nek wong. Ora. Ngono kok yo nesu. Ini apa? Dudane buku iki lho, Jan. Oh, karepmu mbok dudane nang subscribermu. Upak ning awakmu. Kok ning subscriberku to. Subscriberku seru kabeh. Ning awakmu lho tak dudahi buku. Kowe pengen tuku? Ya sebelum itu aku takok manfaatnya apa ngono sik lho. Ben selamat. Lho kuwi ngerti lho Jan. Pinter awakmu iki. Ben selamet iki wong kudu salat, sholawat. Ngono lho Jan, maksudku iki. Berarti mau sholawatan tok selamat ngono ya berarti ya. Ora ngono maksudku. Salah sijine carane ben awake dhewe slamet kuwi kudu salat, kudu sholawat. Ben ora nesuan, ora ngamukan. Ngono lho maksudku iki. Terus ngono iki macane bendina apa ping pira dina pengen roh? Sedina ping 5. Sedina ping 5. Iya jenenge kuwi wajibe. Lek sunai ya akeh. Iya. Qobliyah, ba'diyah, duha, taubat, hajat, tasbih. Akeh belajaran. Terus salah sijine tandha sing bar maca kuwi iki pikiran iso piye-piye iki tandhane sing piye, Mas? Iso piye-piye maksudnya? Salah satu contoh bukti setelah membaca sholawat kuwi mau karo sholat mau jajal critane nang ati piye terus Adem, ayem, tentrem, sabar, nerima, kabeh mau ikhlas. kudu enek fungsine to. Dadi ya ngerti tujuanmu apik, babat memakan ajaran Islam bagus, tumindak apik wong apik ae. Tak dukung deh masalah kuwi. Nek ya kuwi mau awakmu iki sebagai tulodo itu bisa nuladani. Piye maksudnya iki? Dadi tulodo iki awakmu kan dadi contoh teladan bagi orang banyak. Piye to maksudnya iki? Aku ora mudeng to. Wong tulodo kuwi kudu iso nuladani. Masa iki wong Jawa kok panggang Jawa. Iya ngerti. Heeh. Tapi aja nesu aku mung jajal awakmu lho. Nesuan apa ora? Ya sabar tuh kalah karo awakmu kebiyen kalah pancen. Kalah tuh yo sabarku tok. Tak kira lek kalah mergo gak didit. Gak, itu akeh. Itu akeh Den. Terus piye? Awakmu iki piye? Maksudnya orang gelem salat iki nyapa sebabnya? Masalahnya piye? Ya siji mau Ora percaya. kan yo ora maksa. Iya bener kuwi. Mau yo aku ora maido awakmu iki pantang menyerah lah intine nasihati aku karena awakmu iki ya mungkin sik peduli karo aku. Senajan aku jarimu gendeng, jarimu ora waras ning awakmu waras awakmu waras. Ya nang arepku ya kan mburiku jane gendeng kaya ngono aku ya krasa. Lah kowe ngrasa gendeng apa ora aku takon? Ya. Wong gendeng ajaran kan apa? Gendeng ilmu apa? Gendeng nang pangeran. Gendeng nang pangeran ora apa-apa. Ning kene ya ditulisno iki lho. Sing pertama dan juga yang tidak kalah pentingnya adalah berbakti kepada kedua orang tua. Jadi pondasi di dalam bumi sholawat itu keluarga besar Pondok Nuswantoro itu yang pertama sholat, yang kedua sholawat, yang ketiga berbakti kepada orang tua, yang keempat baik kepada sesama, dan yang kelima adalah cinta kepada negara. Ini ku pondasi nih. Apik toh? Apik no. Melok. Dijalankan oleh ngerti api, mau ngerti api ora dilakoni yo. Cuma ngerti api dilakoni. Jawamu iki kitab nganyar ngono apa piye?
Ora, iki anu buku panduan. Oh, buku panduan. Heeh. Belajar ilmu hikmah dengan benar ben gak edan. Ngono. Mergo aku ndek kanca nek sing edan. Jenenge kan ya. Lah kan salat uang era lho gumun lah aku iki. Jan iki nyapo ngono lho. Ya. Lah iki mau main basuk malah mbok nggoni. Ya wis bene. Nasihati aku. Terus wonge mbok santet. Apa mbok usir? Tahu serae. Kok mau wani karo aku tuh. Wedi ta Mbak? Wani mau dikandeng terus. Wedi apa mergo anu ngalah? Ya mungkin ya wedi karo aku. Ngalah. Ajak dua tenan ya bangga kalah kayak bare. Iyalah, awakmu sekti ya ya. Ya, Jane sekti lho, Cah. ya aja terus mbok umbul-umbul ngono ten aku iki. Aku ya rasa nang mbok umbul-umbul. Awakmu boleh tak gojlek ning ngono. Biasanya kan aku ngono kuwi. Makanya aku ya ora kaget. Oh, ujung-ujunge jajal aku. Pakai misin-misin aku. Ngono kuwi kan bilang kok iki. Lah kan aku ngene lho, mereka kan awakmu ora gelem salat. Tak kan salat ya ora percaya, ora gelem. Terus maneh awakmu lek kan salat jaremu mergo awakmu wis ngerti. Ya terus tak ajak pembuktian lho, sepira ngertimu ngono tak ajak adu ilmu no malian. Kalau tu mau baca bahasan ya bangga. Wah. Iya toh, Pak. Mulai ya. Aku tak mulai anak lek kowe nesu. Wong dikomeng aja nesu ae. Ya wis bangga jajal ben. Lah Irang umat ora jajal mbok. maksudku adu ilmu ki adu ilmu tapi aja nesu. Aku gak tersinggung, Den. Lek kowe nesu ya ra sido adu ilmu no. Aja nganggo fisik, nganggo kowe kan jaremu sekti to Jan. Ngono ta. Dadi yo tok nek kesaktianmu ilmumu. Lek kowe nendang-nendang ngono kuwi ya fisik kuwi jangane gak sekti no kuwi preman ngono kuwi. Ngono Ya lho Jan. panggah sir karepmu ngono panggah tak turutin. Ning aku ya sithik ate arepe omong antara dhisik. Iya. Piye Jan piye? Tak rungokne wis to. Piye? Wong gawe kitab utawa panduan kuwi mau sedikit banyak iki kan ya dadi pengarep. Pengarep kuwi pemimpin utawa pituduh iki lho. Demen aku omonganmu iki. Kan ngono. Demen aku demen. Ning pesanku siji. Kuwi mau kudu ditansah laku, Den. Ditebus ngangge laku. Kangge laku dadi ibarate pemawakmu di anak pengen warep ya kudu awakmu sing sregep Nyambut gawe. Kok ya pinter men awakmu Jan. Tukane ngono. Iya. Jadi kitab kuwi mau wis diwaca wong akeh, diguna wong akeh. Iya. Lek salah kuwi kabeh dosa kan nanggo awakmu ibarate. Bener. Jadi enggak kitab kuwi mau ya arane buku ning kuwi mah dadi pengarep. Panduan. Ya, ini Tuntunan. Masalahnya ada yang ngomongin hukum ya. Ngomong hukum lah alam itu penggerak. Penggerak. Jadi cara pasal ini cara hukum lebih berat. Jadi ngomong ngomong bocah tapi sing ngomong awakmu. Lah awakmu kuwi mau. Iya. Penggerak itu lebih abot. Tapi ngene Jan. Duniawi lho. Tak jawab ya Jan yo. Siji. Kitab panduan iki sing tak gawe iki. Ya. Seurunge aku gawe iki wis tak lakoni. Bagus, terus. Awakmu mari sakti men ta Jan? Aku ki ngerti lho, Den. Oh, iya, Nampamu iya. sakira ki ngerti. Ning salah siji sitok godhong iki kalah wong wedok utok. Nyuwun kuwi wedok kalah karo wedok. Sakti yo takoni, akeh kalah gedene. Ning kalah. Lha ngono jar jajal aku. Lah, dipakara jajah sik kok santai dhisik. Apa susu men. Ora lho. Maksudku awakmu kok isi pangkat jajal aku, maksudku ngono lho. Ya, Iki sing pangkat ngomong iki jajal. ae wis sing ngomong ning kuwi, sing mbok omongne mau. Dadi apa sing tak tulis ning kene iki sing tak lakoni. Ya. Mergo aku ngerti Jan, nek semane awake dhewe iki nguarai ngongkol lek awake dhewe ora nglakoni, omongan iku balik ning awake dhewe. Ya bener. Ya ini ngerti lho Den awakmu. Ora kowe kuwi lho. Ya Malah ngerti aku. makane aja sak ngono jin jaremu jin cangli barang iki.
Oh, jauh sembrono cengli jahat lho. Tugetan lho iki. Jahat kok masuk gelem. Kuwi jin, kok jin to? Ya aku pikir itu ya jin ngono masa. Kuwi iki anakku. Oh, alah. Kuwi karyawanku. Jenengane Cengli. Ngono. Ngececeng ning barang siji. Kudu jin kok malah jin. Ya pikirku jin. Oh, ini salah paham aja, gampang salah paham to, Jan. Cengli kuwi anakku. Karyawanku jenengane Cengli. Oh. Lho, balik neh ning kene iki mau. Sing mbok omong lek gawe kitab mau. Sing kaya mbok omong niki mau lho. Dadi awakmu tak omongi, aku gawe iki kuwi ya iki sing tak tulis ning kene iki sing tak lakoni. Oh. Sing ora tak lakoni ya gak tak tulis. Iya. Nanti aku ngomong ki itu cara bahasane ngijazahi ki ya sing wis tak lakoni, sing ora tak lakoni ya ora tak ijazahno. Mergo omongan iku malah ora dilakoni, balik ning awakku dhewe. Wis wong aku takok oleh ra itu. Gak usah teko aku jar ngomong. Intine ngene, Dik. Lah. Ibaratnya dik wis mangan pelem wis lagi bali dikene wong. Iki kira-kira kitabmu, warene omongmu kan ngomong bahwa sing apa sing dadi isine kitab iki mau. Wis mbok lakoni. Bener ta mau ngono to? Lah, ya beda karo pelem masamu. Tak ibaratne iki panggang sanepat panggang paham to. Jadi sesuatu yang baik, entah laku, entah itu kan juru kitab, wis mbok cakne. Kira-kira wis ngrasani hasilnya ora? Jadi lek wong ngrasani hasilnya juga bagiane lho. Iki pesenku ngono to. Jadi Masamu iki lho. Aku takok panggal masamu. Wong takok iki mergo ora aruh, Din. Mergo ora aruh, aku ndek kitab kuwi, mbok lakoni, wis hasilnya apa, ngono tak takoni iki ora masalah piye-piye iki ora. Soale buku mbagane wong akeh. Ngene lho Jan, lek hasil iki kan sing wenehi iki kan pangeran. Bener. Iki mung cara Jawa ki tirakate, torekae lek bahasa Arab iki perjalanane. Lagune, lek masalah ikhtiar, lek masalah hasile ki mau kabeh tak pasrahne pangeran. Cara buah, cara anu ki ya nandure, cara ngrawate, cara nandure. Lah masalah hasile kan pangeran sing nentokne. Kowe gelem tak tekoni, kowe gelem ora milu iki grupku iki. Ayo. Sing ngenteni dhisik lho. Alah, Ngenteni dhisik isine piye? isine ki ya sebenarnya mung siji pondasine kuwi salat Jan. Lho aku salat kadang keliru, selawat ya kadang nang YouTube aku salahne wong. Mergo salah kok selawat iki keliru kok piye ya ora paham kok aku selawat ngono. Mergo aku ora nyamang maca nyang tujuanku aku selawat iki jenenge apik pisan. Ngono lho. Aku ora kata Ya makanya belajar sih, aja anu sih, belajar sih baru orang belajar jadi tampil nih kok salah. Terus aku ngene, Din. Aku ngerti awakmu bolak-balik mara sing alasan digon kitab dan sebagainya. Intine tujuanmu ki karepmu. Kowe pengen damene aku tuh harus dia. Ya ngerti lah Pak Mujan. Lah aku ki ngerti. Karepku ki ngerti. Ning yo ngene Din, yo sepurane sing akeh. Saurung aku tuh minta kasar nang awakmu. Ya. Kowe dhewe aku ki wong piye? Aku iso utawa gelem. Damai harus sudira utawa aku ngalahi utawa ngakoni lek aku ki salah. Asalkan awakmu siji iso ngalahne aku. Iki siji. Keloro sudira karo aku kudu sudira ngalahne aku. Tanpa kuwi aku ora iso nuruti sing dadi kekarepanmu. Aku ngerti tujuanmu apik. Lah iso aja sampe enek ten pinaten. Karepe kan ngono to karepmu. Jadi aku kudu iso ngalahne awakmu. Iya, yang jelas ngono. Tapi aku ora ndek ilmu apa-apa piye? Ya biasa lah, Den. Kamu kebian gayamu ngono biasa aku sapal. Yang tak jajah panggarakan kan mesti ada sesuatu. Terus kudu piye saiki? Saiki ngene, Den. Ya sepurane sing akeh karo awakmu, ya awakmu tau apik karo aku. Ning ki masalah siji pembuktian. Salah siji pembuktian itu menguatkan diri saya bahwa aku ki salah. Jadi sadar kuwi krana aku wis kena akibat.
Akibatnya piye? Misale saiki adu dulumu, sapa sing menang, sapa sing kalah. Heeh. Sandere aku ki kalah, ki kok tak jajal aku tak santet. Aku mau santet. Tak santet. Senajan mbiyen aku ki wis tau nyanet tau ora tegas, Saiki urung mesti. saiki yo ora mesti. Arep jajal maneh. Pangga tak jajal meneh. Engko aku mati piye? Ya jaremu wis siap kuburan. Oh iya, Deng, bener-bener. Jare piye to? Kowe duduk dhewe dipateni ra gelem. Tapi bojoku ayu-ayu we. Lah mangan iku kan tak omong dhewe ora mangan bojomu dhewe sing ayu-ayu, apa tak pek. Tak aku mati apa kesenangan Fikri. Mendino sowan Umi ae ngono nggo mangan. Oh ngono to, pikir iki ngono to. Kalau aku mati berduka men RT. Terus ora yo Iya iya. bojoku ayu aku kayak kowe mendino moro ngono aku engko jan. Tapi tak akon ya, wis sebetulnya iso ngrantulan anakmu. Jadi nang kono kedudukan iki sebagai bapak anak iki kaya sebetulnya nek bidan. Lek ku ngarani lho ya ngono. Cuma kadang kala awakmu ki ora patek ketok. Kok anak buahmu sing ora duwe kowe ora patek awas. Mbah aku yo gumun. Aku kok kabar awas kok. Kayak gak diduwe aku yo ngerti. Tapi iki awakmu ki kurang awas. Jadi bapak itu dua awas berarti. Iya. Dua awas. Termasuk awakmu gak di dhuwit ngono ya. Nah, jadi yo ngerti lho. Rokok ku mbokane sauti nang di parane aku yo ora ero kok. Tapi tuku yo di duit. Lah iya. Lek lah dadi biru akeh sing nyawet lah aku. Ngidone kuwi ya. Lek karo aku lagi. Untuk batu biru ngono. Saya ketemu lah. Tuh. Subscribe guys. Wis ngono kuwi Den, pembawa aku, tapi wayang iki jenenge aku lho, Den. Iya gantian. Enek sing Werkudara, Iya, bener. enek sing Cakil. Aku kok batu biru ya ora iso. Batu biru gampang. Kerek oleh salah. Iya. Tapi aku ora ngene. Karena memang rezeki wong ora padha. Karena Mbah Dulun mungkin keturunan sabar apa wong halus ya. Jarimu wong sabar iki rezekine akeh. Makane aku ora rezeki kira-kira aku ora sabar kira-kira lho. Ngono mau. Terus aku tak elingene wis dadi tujuanku, dadi ketarapanku, aku gelem iki. Awakmu rene tujuanmu ndamek ngatur sugirone ngene loro persyaratan. Angger dina iki awakmu tak santet tak tegas. Aku sik manut 50%. Ning ana syarat kedua, aku kudu tarung karo Sugiro. Tak selesai. Iya panggah tarung karo Mati. Panggah tarung. Berarti memang masalahmu iki suwi banget ya karo. Masalah suwi banget. Sing lakoni den sing rasane. Nyawang gampang, Den. Bener. Ngono. Ya tapi ya kabeh mau butuh proses. Ya lah aku sih nggak ilmu apa-apa. Aku mau ngamalin sholawat. Mergo aku yakin wong lek ngamalin sholawat iki selamat. Apa meneh gak gelem sholat. Dadi mbok model santet model piye lah aku wis pasrah ngalah. Semelah aja. Ya sih ada misalnya kelaku aku kali ini aku tak lejan. Aku kan yo pernah buat. Iya, awakmu asen ya tumbak lho. Jadi ciri-cirine ilmu asli utawa ilmu murni, polimorifma apa dan sebagainya kuwi ana cirine. Ilmu sing sak jroning awake dhewe takone ndajak, ora kena direncana, Den. Contoh misalnya, aku ora didas baca, terus kowe dudone wong ora ada bodo dudu ilmu. Contoh misalnya, enek wong main judi ya, digrebek puisi. Secara tidak langsung dia bisa melompat di tembok sing 3 meter. Jajal kok ulangi nih, bosok tanganmu. Wis doyone jero imah kaya ngono. Iki contoh ya ngono. Dadi ilmu hikmah mbok apa ngaran ku salah. Ilmu pribadine awake dhewe mau tekone iki di saat dhewe kepepet. Di saat betul-betul makanya di mana Tuhan diam akan bergerak. Jadi ada menang sing kuasa sing tindak. Sing males nih intine. Jadi misalnya awakmu didendam, ora didendam. Bakal sing males nih ngono kan tembung ngono kan. Wis sing marani sapa ya perlu digoleki. Jenenge ngerti ya, tapi ora iso nglakoni. Lah kowe kok cek tandang karo Mbah Duro. Ya mergo panggilan hati. Teko hati, Den. Mumet aku. Teko hati, masalah siji wah iki biyen padha dukun santet ya Sudiro. Padha kae ora beda. Sudiro ya tau panggilan salah. Wis tobat iki dadi dukun santet meneh. Kali kan ora pernah tak golek nang
Iya bener. Nang alas kan. Ya manusia iki. Lah kok malah kowe saiki dadi dukun santet nah. Ya aku kan bukti wae. Iya. Iya, ya bolak-balik tak kandhani lah aku ora ndelemu apa-apa. Kalah sekti lek karo awakmu. Wis genah sektine lah aku kan genah budune. Lah ora ya ora mungkin aku dihujat wong akeh, gitu. Ya yang jelas sih orang mungkin. Masih selalu merendahkan diri ya. Wong ngomong salah. Ngomong ngono ya, salah. Kalau asalnya kalau kan ngumpulnya aku bobot semes nek ora aku ya paham. Ning kabeh mau kudu iso awakmu iso buktek iki. Dina iki bengi iki ten opo neh awakmu arepe tak santet. Aku mau santet. Tak santet. Jajal kandel tipis imanmu ngono. Soale santet ki mau nek lawangi nang pribadine awake dhewe. Santet modal mangkane lek wong apik. Golek tak balek ning awakmu ngono piye? Ya kowe mentol ora apa-apa lho. Bacan meninggalnya karemu. Akhirnya sing mbok padha aku lho kowe namanya. Oh iya, enak ya. Kowe tak mendina tak dongakne. Ya ngono karo aku iki dongan. Senajan aku iki sering musuh kowe, dadi intine ngene. Aku mbuktekne awakmu bukan unsur aku iki dendam utawa pengen bedolo utawa sombong. Pengen roh siji kemampuanmu sak pira, kemampuanku sak pira. Lek aku suruh masani salah, aku bakal salah. Saiki urung rumasane salah. Urung masani salah, aku tetep madhep pengen jajal. Sembarang lek ngono. Wis manut wis. Aja wis siap urung apa maca kitabmu dhisik ben tak dibaca. Apa arep baca-bacaan to dhewe iki? Ya ora, kowe maca kitabmu akhir nek dunya awakmu ben tembus ngono piye? Ora. Oh jajal lebokne nang anu. Nek pengen mlebu nang wetengmu, pengen lho aku ya. Lebih to iki. Bukumu lho, kitabmu lebokne nang klambimu. Heeh, terus. Ya tak jajale ya. Jajal piye? Bisa buktekne kok karo apa santen sing sono iki. Manut ae pengene ngene. Oh, kamerane pengen rada tetep timbang kenangan. Idolane Ora tak tahu, kena santet. Hati-hati. Man-man mesane kamerane soalnya di bojo. Lawan gak apa-apa bojone ayo paling kesini. Malah mati. Itu bojoku elek iki. Ya. Nggih. Ya mohon maaf ya, iki bukannya aku bisa sombong nang arep awakmu. Ora. Ning aku pengen roh sejatine awakmu iki piye. Jadi ngomong itu bener begini tuh. Bila aku menurut makanya kunci pangajan tak jajal. Biar ora iso pancene tak akoni ning dina iki uga mesti. Wis siap tenan kuwi, Den. Dongakne yo. Dongakno, guys. Ki aku arep disantet. Wis njaluk donga sapa dongane kanca-kancamu kok terserah. Lawangi nang awakmu masalah. Nang awakmu iso tembus ya panggah didekan ana apa diduali panggah iso mempan banget. Dongakne ya guys ya. Ki arep disantet karo Mbah Jan. Iya iki. Cuma tengah mau minum kakek amo sing mengajarkan dari sampai sumber kori maranggon ini kanan kirimu. Aku jangan kuasa panjang kamu. Baca doa ke sampai. Allahumma Baca doa ke sampai. Dengan pertulungan nyawa. Sing ketulungan nyawa di sampai. Kunjung pasang sama. Allah salli ala sayyidina Sing penayangan sing ono kene Allah Bukeno karo sampeyan Allah Allah salli ala sayyidina Allah salli ala sayyidina Jabang kali Allah kali sampeyan wujud mlebu badan wadah kesambutin badan wadah kesambutin
Piye rasane? Dikubur saiki apa piye? Kacau 6 bulan misal nang pondokmu. Ngono rumasane kandel kulitmu lho. Aku ki mau jajal, jadi misalnya awam iki. Awam iki nulung aku. Mangane kandel wong to. Aja sok sakti ngono kuwi. Ku mancep iki. Lha kok apa men? Kuwi dituker terus lho. Mak sih. Kok ada digodhong? Dek. Kok ada digodhong? Keren aku. Kok iso ngono, Dek? Kok ada digodhong ki wis sembilan kuwi. Kira dolanan lho. Kira dolanan lho, Dek. Iki kanemu tombakmu ngancep lho. Tenan iki mundik-mundik susuku. Aduh. Aku mburu dolanan. Tenan lho, Jan. Iki rubah. Ora. Kok udah digodhong piye? Lagi ngancep ki ning susuku. Susuku diudi-udi iki, Jan. Bocah kurang ajar. Ora tenan lho, Jan. Bocah kurang ajar. Anu tombak saktimu mau lho, Jan. Kok olah nesu-nesu tuh. Nesu-nesu Pak. Nesu-nesu. Kali ayo. Kali ayo. Mau jan nesu. Jan nesu. Ibu toki. Jan. Aku leram. Jan malah nesu-nesu malah ngamuk. Jan nesuan jan iki. Tombaknya nancep iki. Neng dicekel apa? Tombaknya nancep iki. Neng dadaku. Ah tenang iki. Wotong malah viral lah. Yes, nancep iki jan coba nang. Terus nancep ning wetengmu, dadamu. Lah iki lho tanda cinta. Padahal jan iki cinta mbak aku ya. Ini tadi anu nah lagi kok. Tadi tombak nah lagi kok. Tak percaya weh? Percaya. Ora. Kok kan. Oh iya, Bang, kita apa ini? Ya, nanti ada tasbihnya juga. Ya. Tenang, ada nisuan, yang penting selawatan. Sekali lagi itu subscriber saya. Saya bukan orang sakti, bukan orang hebat. Yang sakti yang hebat hanya Allah Subhanahu wa taala. Yang terpenting selalu berpegang teguh kepada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, bakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.